Akhirnya borong lor. Coba iki nah sedulur saiki dari meh riyo aku yo meh nilai nek neng pasar iku jajane apa wae. Soalnya aku yo meh nyiapke kangge jajanan nek pas riyo. Nah, nek sedulur biasanya apa jajane nek? Coba awak dhewe meh tuku neng kene yo. Mbak nek riyo biasanya jajanan apa? Sing laris biasanya apa, Mbak? Ngoten. Coba opo ya? Apa ya, Lur? Coba, Lur. Iki kripik. Nek kripik ngoten iki pinten? 25. Kripik apa ya? Nek ngoten iki, Mbak? 30. Iki 30 ketane iki enak, Lur. Iki terus apa meneh ya? Apa, Lur? Golek-golek ya. Apa ya jajane? Kripik. Iki opo enak, Lur? Iki coba ya, Lur. Mbak nek dele pinten? Niki dele pinten? 30. 30. 30. Apa ya, Lur? Apa ya jajanan sing kanggo riyo? Coba delok sing iki, Lur. 25 30. Aku coba sing iki ae, Lur. Bu, niki nggih. Sing niki 30.000. nggih, 30.000. Dadine aku coba tuku iki, Lur. Dele. Nggih. Nah, iki, Lur. Nggih, matur nuwun. Nah, coba awak dhewe ndelok sing liyane, Lur. Boleh sing ning gone Mbak iki ya. Si Mbak. Biasanya nek riyo apa, Mbak, jajane? Ya ini semua jejak lebaran aman ya apa? Kapan ya kamu jejak ya? Apa ya? Coba, Lur. Apa ya? Golek-golek, Lur. Iki apa? Yang ini iki piranan, Mbak? Itu 18. 18. Iki melinjo ya, Mbak? Nah, iku, Mbak. Itu 3 pira, Mbak? Plunter, Mbak. Pluntere piro? Piro, Mbak iki? Itu apa itu? Itu 35 1 kilo. 35. Oh, iya. Panas iki, Mbak, makane tak sok nang iki. Oh, Barusan kirim. lagi. Ya, itu sing panas tak. Oh, nggih. Coba pluntere, Mbak, siji. Ya. Di cas, Kak. Casnya Kak siji. Ini tadi tak packing tapi masih panas juga tak. Itu dulu. Oh, nggih. Udah sekarang. Nggih. Siap. Ini panas makanya tak ler. Tak kipasin. Nggih. Di packing lek posisi panas kan enggak awet. Oh, nggih. Ini saran dulu. Oh, sepanas lho, Mbak. Masih. Coba pegang sedikit. Oh iya.
Enggak ada situ udah itu. Tapi sangka Bojonegoro nggih. Iya. Nggih, jenenge Plunter ya, Mbak. Makanya tak aminkan. Soalnya nek Nggih. enggak gitu kan nek di packing nek gak tak angin nongko menteni tutup rong kawan. Lah tadi Nggih. panas-panas ya ngirime. Coba tak golek apa meneh ya? Apa lagi? Apa ya? Coba ya. Dari Cinten ya ada. Saya serba 10.000 ya ada itu. Sudah 10.000 itu. Serba 10.000. Ya. Hmm. Keranjang itu loh Mbak. Ya. Oh iya. Serba 10.000. Boleh apa ya? Kita aneh. Nek Rio ya ki. Nek keripik piroan, Mbak? Keripik itu 32. 32. 1 kilo 32. Ki sing iki? Sing itu 35. Oh. Ada bungkusan kayak gini Mbak. Oh, nek iku pironan, Mbak? 12. Oh, ini 12. Oh, larangan sing iki ya? Kiloannya soalnya lebih banyak. Dia 3 on. Kalau yang satu ini 4. Podo-podo singkong tapi, Mbak. Sama. Tapi yang putih lebih gurih. Kalau yang kuning itu ada manis. Akhirnya borong lor. Coba iki sanggo Mbak iki jeneng tokonya apa, Mbak? Rahmat Jaya. Rohmat Jaya. Oh. Nek pengen neng Rohmat Jaya, neng pasar pusat Jenegoro. Iya. Mbak ramah-ramah, ayu-ayu. Jadi pelayanannya enak yoan lor. Monggo nggih lor. Akeh kabeh niki nek ono. Nek me riyo, nek me apa nyemil-nyemil bisa ning kene ya. Monggo dulur kabeh ono ya.